transportasi ini panjenengane Bapak Arifin, Bapak Fahrudin, Bapak Warsiadi, Bapak Dalmidi, Bapak Slamet Widodo, Bapak Adi Lukman. Ngono. Seksi penerangane kasta dening panjenengane Bapak Sri Harjanto lan uga Bapak Arianto. Ngono. Oh, sembah nuwun. Heeh. Seksi keamanan panjenengane ya kuwi dulur-dulur Hansip se RW 08 Delanggu. Ngono. Heeh. Nduk, apa? Pagelaran wayang kulit ing wanci bengi iki yen diitung wiwit mula bukane iki wis kaping 70. Wis kaping 70. Heeh. Sore mau wis diandharke marang panjenengane Bapak Purwadi rikala semana kang minangka dadi perintise panjenengane Bapak Purwo Sudarmo kuwi minangka dadi leluhure ya kuwi panjenengane Bapak Sekdes Bapak Hari Sutomo Esos. Oh ngono, heeh. Lan uga Bapak Bayan Reso Sutomo kuwi leluhure panjenengane Bapak Riyadi. Oh iya. Lan uga rikala semana ditindakake utawa dileksanake kuwi udakara taun 1952. Mapane ana daleme Bapak Purwo Sudarmo. Oh ngono, heeh. Kuwi taun 1953. Ngono. Kuwi mapan ana daleme Bapak Bayan Reso Sutomo. Oh ngono, heeh. Oh iya. Banjur Bapak Karso Mintono kuwi minangka dadi leluhure Bapak Tuhu Legiono. Oh ngono, heeh. Kuwi mbahe, ha. Lan uga Bapak Mangun Suwito kuwi leluhure Bapak Purwadi. Oh ngono. Mula taun 2006 kuwi mapan kuwi terus ngolah alih ganti papan. Ngono diratake wiwit ya kuwi saka RT 4 nganti saiki iki. Oh iya, heeh. Dileksanake pendak taun kuwi diawali kanthi kenduri kupat. Oh ngono. Sawise salat subuh. Oh iya. Kabeh padha leksanani lan uga nggelar wayang utawa nggelar kabudayan wayang kulit. Ngono. Rikala semana ya wis gayeng banget sayuk rukun sayek saeka kapti para warga anggone padha ngadani bakda kupat utawa riyaya kupat. Ngono. Lan uga nggelar pakliran wayang kulit. Ngono, heeh. Sembah nuwun, heeh. Ya kasok katresnaning para warga ing laladan ya kuwi Kebon Sari RW 08 Desa Delanggu tumrap aku lan kowe. Ngono, heeh. Taun wingi mapan ana sisih kulon kono. Ngono. Terus iki mapan ana kene iki aku wis kaping pindho sing kepisan rikala semana acara Mbok Sri, heeh. Iki uga perangan praacara Mbok Sri kang besok wulan September ya bakal diadani gelar budaya meneh sing ngedap-edapi. Aya mapane mbok menawa mapane ya ana ing papan iki ngono wulan September ngono ha ya wayangan ya muga-muga wayangan sing mayang sapa-sapa kena ora awake dhewe sapa-sapa kena dalang kono-kono ya apik-apik ngono ning wis becik ya awake dhewe ayo wis becik awake dhewe tunggu pas seduluran kok ngono. Aku rene golek sedulur kok ngono. Aku ora golek apa-apa. Ayo. Mula aku kono kene iki aku mau golek sedulur. Saya meneh ana ing Kebon Sari kene. Ayo. Aku rene iki golek sedulur sing akeh. Golek kadang sing akeh, golek pepunden sing akeh. Ngono. Aku duit karo sedulur tetep tak abotke. Nah, iki bocah-bocah iki. Karepku sedulur ning bocah-bocah iki diabot duit. Ngono. Ya sedulur ta cah ya. Ya nong ya. Apa sedulur ya? Kebetulan. Ngono. Seneng, Nduk. Aku karo kowe suwarene ora ijen aku dikancani karo dulurmu Kang Wijo saka Laladan Karang Pandan. Heeh. Karo dulurmu Kang Wijo saka Laladan Bejen ki ngendi?
Karanganyar. Ngono